Diake 36 dino lho, nek tulisane lho. Kesel hari ini di kandang Sulatin Gama Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Grimis hilang, teko hilang. Makanya kayak budi kayak piano kari lo. Terapon telu iki, Mang. Lan kari welan. Si bocah nyari cek melu. Sing ngemu lho. Wis metu. Metu nek ya. Langsung metu. Lha lagi seminggu piro? Lah kono nggon bangunan kok. Langsung watu. Pisan. Tato. Kan di ngajeke apa pakuan. Pengen kan iki lho. Nudu. Iki to? Itu lho. Iki. Anu, kono. Kanan. Iki bocok. Cocok nae lho. Cocoknya tinggal. Aku ki mang ruwet karo Mas Yono Mas besok. Jane nek melu kowe iki ruwet jane, Mbak. Rumah kayaknya. Aku sampel nanti. Mas Yono ki ndak ruwet iki lho. Ndi? Itu ora ruwet nang ruwet jane. Pras-pras ya. Ini salah dulu, ini berarti dia aja aku ngakoni salah ini. Wis padha. Ora jenduk. Sek Mas Yono lu gua sik. Kita ngopi-ngopi saja. Gusian. Di mata ini kayak gini. Iki jero omah. Serat. Sudah ada kali ini. Beda. Terus bablas sisan. Lah malah didekne terus. Ala parkir barenge. Nah, sekono wae. Iki diyekne ning kono. Iso. Ayo mundur sik, kayak maju. Iki mau biar mau puter mana? Imrono mundur ini. Malah sana keplesu. Keplesu. Alah aku mang ada gom mlebu ku mobil ya iso puter aku. Imrono. Yo. Wes kono ae.
Nggih, niku nggih ndase mriko, Pak. Ndase. Heh? Ya sempuk kok Grand Max ngono ki rasane. Iya. Ngono ya. Ngantuk aku malah. Ngantuk aku ya. Oh, aku yang ngono lesan ya. Oh. Ya persenelangane kok Grand Max lho, ikut maju mundur. Maju ya maju, mundur ya mundur. Kan ora diwalik nanya. Bocah latihan kok iso nyopir iki. Tenan lho. Lah setire ya manteng ya, Pak. Nggih. Ya entreng ya manteng. Gur. Terus. Kanan terus. Oh, apa? Wis kono sik wae. Wes ngono wae lho. Kono wae lho. Wes ngono ae. Padha ae iki mblekuk mrene oyan. Wes apik ngono ae. Lurus no banmu. Sini nek anu tahun piro? Nembe 2002 amre. Oh, sino. Itu, Pak. Bapak mundur nang lho. Aduh lho. Iki empuk lho tapi Pak. Ram nebo kene. Kira-kira ini. Maju pol sene no. Terus. Awake jare sami ya. Manur jare. Nah, saiki kok sesuk lho. Terus yo mundur. Aku yang nih. Lurus saya. Oh, sik. Nih. Oh. Kak, kok bikono wis dirut. Arep muat kok saiki. Engko yang kok wong embuh ya. Asline guyon lho wong ngene. Guyon ajene. Ning kan kaya wonge kaya tenanan. Almu tuku sego ki mau apa nyang Jepang ngono segayeng Ora heran. gampir iki mangkal. Mesin iki resik mesin. Nembe pinten nggih? Nembe bar ganti plat pindah ya. Nggih utuh niki plat tetesian. Nggih. Jadi 22 mrene. Apa 22 udah? Rawalu rau 17 ya malam nak. Nek ora likur, rau 17 ya. Yo. Nyang opo? Entuke barang kritikan turut kono ya. Yo gerang kritikan ngono. Sampe kene ngomah wae. Samudra siap berangkat udah. Andrew. Engko wae le mulai. Le mulai engko ae. Bapak enggak atau mulai. Jenenge batu ya. Nyai Romo kok punya batu? Batu. Ini cilian punya Nyai Romoko. Bertemu ya. Ini ya aku ngitung kilo kan. Jadi Iromoko iki di teri bakul yo panunge peternak ngene iki jere. Sing daerah-daerah Romoko kono bakule anu. Bakule kandange sapa ding tak jimoke. Ini di mana? Demben, kandang anu ngarep kecamatan lho. Kecamatan Romoko mlebu. Ini si sapa jenenge? Nggih, atos-atos. Pun, Pak. Engko wae ngene yo gayeng. Pepet no kiwo lho, Mas. Pepet no kiwa, Mas. Pepet no kiwo lho. Dalengane rendeng soalnya.
Pun. Nol. Harga piro Mas Saman? 450-an, Mas. Sing gede-gede mawon. Hari ini sapa? Bos. Dia nawe, sikos. Kos sore ngono bingko. Ngerti kabari paling kayak mriki. Ayo. Telepone. Ngerti nek ngerti awak kene kayak nyandri nek sini. Nggih, malah cocok, Mbak. Kowe ki dak mangan lho milih Mas. Cocok milih Milih ning cilik. Jane dicepake nggih bakule sing ageng. Nek mboten ngoten nggih nek mboten nurut nggih bakule pite ayame mboten pajeng. Gas 18, Pak. Nggih. 5 timbang. Nggih. Anu menarik ageng nggih mboten nolah-nolah jane. Cukup 38. Nggih. Kurang biji setengah. Kurang titik kan. Nggih. Kula namung wonten apane mriku ne macane. Ternyata kita timbang apa walu sisan, Mas? Itu. Kula sak urute mriko nek kula. Nggih, benten. Walu napa, Pak? Nggih mboten ana napa. Iya, kono kan yo ngono kuwi. Kula urute keranjang nika naman kula. Benten. Itu sengon gede nah. Nika ki sengon ageng meleh nika kan. Di tinggal malah sing ageng. Kurang diteger Mas. Hmm, Kok sing bareng-bareng. dalem mboten. Ngomong nggih. Mriko kadang pernah sade ngoten. 8,5. 38,5. Iya, 38,5. Tangan ngene iki. Rapiane cilik sisan. Kandang kasih muda. Pring kuku janti ya. Berarti Gundang pase. Tau rene ketok biyen. Riyen sampun atur mriki. Lana kok ge asal alamat ke jare sak durunge gogong ngiri. Lah ora tau diisin aku ngono, wis tutup biyen aku. Panen pindho iki. Nggih, oh. Ora nek sing ngunduh soalé kae rasane bapakku cilik kae. Dik ganti kakakku iki. Dong, abene kan mriko namine anu Pasares ya mriko. Nek mriko kan wudu aku ngoten ki. Walah paling kandang ngesor kae aku ngoten. Ya tak indangane sik kok ki. Kadang mlebu wudu aku. Malah diinget kan mriko penonton antriane mobil samusir.
Bebas napa nek? Sapi Mas, panganjuk kono. Penganjuk. Ya, Masal. Napa sing di mano? nek anak pulanang nyari sak boleh. 37,5. Oke. Sing gede, Pak. Lho ora kena dicangkem. Melintir anu nih. Ini Mas, pancen anggas. Tiga 8. Oke. Kira lipat. Kumpul papat no. Ngarep. Halo. Gini 5 seket. Mboten. Dapat seket. Nggih. Kawan saketan. Dua bisa. Cek oke. Rene yo. Masih dengan. Nikan Betul pindah. kawan seket namanya. Kawan saya keturunan. Tasik saotak kandang ya. Dua luweh ya wong mangke lagi. Sing gede ya, Pak. Iki sing cilik ya, Mas. Oh, niki kurang gede. Ini iki. Nggih, ijol sing nika sing ageng, Pak. Ini dhewe. Kurang ageng. Iki kalau iki dianu iki. Iki mriko to? Mboten, dereng. Pancen. Dereng iki pancen bongkar man, Pak. Iki. Nggih. 375. Iki. Iki. Sampai masuk. Ini kita lho, Par. Ning kerja ning gede. Niki sing gede malah ning pojok. Nggih. Lepet wae timbangane. Sing gede, Pak. Gede. Kurang gede iki. Kabeh niku, Bro. Kurang gede, Pak. Sing iki. Sing gede nika. Nggih. Jadi selanang-lanang tapi kurang gede, kurang. Enak sing cilik.
Padha wae, Pak. Sik sing lanang, Pak. Ora nek selawe soalnya.